Kon kula tetok ndi rong dina iki ora tumon. Oleh jujulan, aku inginane ku bengi-bengi mi jam 09.00 aku ya moro bingung ta aku mbek anakku. Oh, ngono jarene Paitun kon oleh pacar anyar. Ini cuangkeme arekku janan. Kok iso nih ngomong koyo ngono iku lho emang ngerut areke. Nah iya, jare ngene, gowede dukur, montore putih apik ngono jarene. Anjene Mas Greping ganteng nih anjene. Oh, anjene. Iya. Ini tengah wengi lah budal iku. Iya, lah ya apa wong dikongkon budal langsung. Kondo dadi sak kewampung. Sri disusul lanangane gak mulai pirang-pirang dina ngono. Astagfirullahaladzim, njaluk diogrok-ogrok cangkeme arekku anjene mi. Kok iso nih? Lah terus anakmu? Anakku kari ndek kono. Saiki kan 3 dinane sih mi. Aku mulai sik. Lah aku iki opo kadung nrimo pesenan mi pastel 100 biji. Oh, eman ya. Iya lho. Duweke iki wis kadung katut mi ya apa. Akhirnya aku ya mulai ae menisan ku ambek gaekno gaengku 3 dinane ngono mi. Oh, dadi maren kok balik neh. Iya, balik neh. Wong cedhake mi ndek wajak kene mi. Ngegrab neh aku nggo. Ya wis ngono aku kok lama amen Paitun niku tak paranani wis sak kampung momen mbek Maknar kon lak ro dhewe wong loro iku lek ero. Ngelamaki. Terus sampean nun sami. Lah wong aku iki sebagai Bu RT ya, anjene aku jare dilapori. Aku ya wis iku kudu aku wong sak karepe penting arek ya metu aku ya ngono ta. Astagfirullahaladzim, yang ngelama anjene lek wong loro ku. Nah, wis lek ngono kon labrakan nek ketemu Paitun yo. Ya mi sik salim sik sun ya mi. Nanti sampean. Iki lho aku Pak Sobirin iku anake jare kok loro aku lihat nyambang. Iya yo wong sampean sebagai bose. Yo. Mi. Lama lek wong loro ku.